Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu 'ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu 'ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Dumateng para hadirin wal hadirat ingkang mulya, kula minangka penanggung jawab dateng keluarga besar Padepokan Cakataruk meliputi jamaah Istighfar Sahana Karomah Majelis Taklim Nurul Arifin Madrasah Diniyah Salafiyah Nurul Arifin ugi Pondok Pesantren Nurul Arifin sepindah ngaturaken sugeng rawuh sugeng pinarahan wonten ing menika panggenan. Muga-muga karawan kita sedaya tansah pikantuk ridhonipun Allah Subhanahu wa taala kaping kalihipun kula ngaturaken matur sembah suwun atas karawuhan panjenengan sedaya ingkang sampun nyempataken wekdal. Muga-muga acara demi acara ingkang selalu kita ikuti saged nambahi kemanfaatan keberkahan langkung-langkung, nambah ilmu, nambah nur, nambah rezeki sehingga saged damel sangu anggenipun kula lan panjenengan sholawat lan ngersanipun Allah amin ya rabbal alamin. Para hadirin wal hadirat ingkang minulya, wonten ing kesempatan enjang menika ingkang badhe kula aturaken kangge ngisi tausiah, kula badhe ngajak dateng panjenengan nggih menika badhe membahas tentang ayat-ayatipun Allah nggih dawuh-dawuhipun Rasulullah nggih mangkalah utawi dawuh-dawuhipun para guru-guru kita, para alim ulama ingkang rumiyin sampun dawuhaken lewat karya-karyanipun inggih punika Al-Kutubus Salafiyah, kitab-kitab salaf. Lah wonten ing kesempatan dalu menika panjenengan badhe kula ajak sesarengan mutolaah. Pertama inggih punika mutolaah dateng karya utawa kitab karanganipun beliau panjenenganipun Syekh Muhammad Maksum bin Ali Jombang ingkang disebut kitab Al-Amtanatu Tasrifiyah inggih punika kitab tasrif. Ing pundi riyin nalika kula lan panjenengan ngawontenaken halal bihalal mak boten kelintu wonten ing ranting wono salam, kula nanti matur bilih wazan ingkang wonten ing kitab tasrif menika minangka pitutur, minangka tazkirah pepiling dhateng kita sedaya. Lah wonten ing kesempatan menika kula badhe mendhet malih saking kitab tasrif ingkang badhe kula pendhet niki mauzun saking bina mudhaf. Nah, sing riyin binae menika bina sahih. Dadi saderengipun niki kula jlentrehaken, kula dulungaken endah-endahnya awak dhewe niki koyok-koyok santri tenan, koyok-koyok alumni pondok pesantren sing mondok yang pun puluhan
anggene sing paham syukur, nak sing boten sing penting dimirengaken lilin. Kersane patokan waton niki kula waos, nah mangke sak badane kula waos kita sesarengan medar utawa ndulungaken utawa nak wili utawa nafsi ini kersane langkung gamblang. Wonten ing kitab tasrif, wonten ing ilmu alat ingkang dipun wastani ilmu sorof, ten mriku mesti ana istilah benda. Nak cara dunia santri sing nate sekolah ten madrasah diniyah, benda niku wonten pitu, yaiku bina sahih, bina mudhaaf, bina misal, ajwaf, nakis, mahmus, kalian lafif. Kuwabih macam-macam bina niku sejatinya adalah tadkiroh, iktibar. Ing pun di iktibar tadzkirah niki wau saged kita dadosaken sebagai panutan, saged kita dadosaken sebagai pelajaran kanggene sinten kemawon ingkang kersa tafakur, mikir-mikir, ngangen-ngangen, dan mutobakoh, muwafakoh, nyocokake antarane hal mahal kalian sohibul hal ingkang wonten ing kahanan dunya dumuginipun akhirat, dikaitaken kalian napa ingkang dipun dawuhaken dening Al-Imam Muhammad Ma'sum bin Ali ingkang wonten ing kitab tasawuf. Lah gandeng saat menika kulonan panjenengan badhe bahas tentang mauzun sing binae niku bina mudhaaf. Nah niki etung-etung awake dhewe mengingat pelajaran nalika ten kene madrasah diniyah biyen. Soale saemut kula ten kene madin-madin niku tetep enten pelajaran sorot. Perbedaan antarane bina sahih kali mudhaaf. Nak sahih niku dikapan ono fi'il sulasi mujarot, kok fa' ngain lam fi'ili ora rupa wawu, alif, iya, lan hamiyah, ikulah sing disebut bina sahih. Terus enten tambahane malih dikapan ono fi'il sulasi mujarot sing ngain lan lam fi'ile ora rupa huruf sing padha, iku ya diarani fi'il bina sahih. Contone bina sahih nak ten kene mauzun berarti nasara, daraba, alima. Lah gandeng kesempatan niki kula lan panjenengan badhe bahas tentang bina mudhaaf. Ing pundi ingkang dipun wastani bina mudhaaf niku dikapan ana fi'il sulasi mujarot. Ning kono ngain fi'il lan lam fi'ile kok rupa huruf sing padha. Mula huruf loro iku mau kudu salah sijine dipateni terus diganti tasdid. Contone kados madda. Lah mula nak wedharan ten kene ilmu sorof niki kita kaji, kita dadosaken sebagai pakem ten kene dunia suluk saged kemawon. Mula enten keterangan sapa wong sing kepengin iso wusul ning gone Gusti Allah, dhek kudu dadi uripe kudu nenggone bina misal, bina ajwaf, bina nakis, bina lafif, dan lain sebagainya. Ning kabeh iki mau tergantung sing nafsili, sing nakwili, sing jelentrehake. Nak mboten saged ya mboten saged.
dadi binak mudok afniku sulasi mujarot sing ngain lan lam fi'ile rupa huruf sing padha nak ten gini sorop bab sing wonten binak mudhafe niku cuman bab siji loro kalian sekawan berarti fathu dhommin fathu kasrin kasru fathin yaiku madda faro kalian ando. Jadi sekali lagi sing mboten nate ngaji dunia ala pesantren sing penting ngrungokke dhisik wong iki kanggo mukadimah. Niki dereng ngaji niki nembe endang-endange napa mengingat masa lalu. Lah binak mudhaf niki nak cara teng ngene dunia tasawuf. Lha kan dunia ilmu alam, ilmu syariat. Nak binak mudhaf niki dipun kaji secara ilmu tasawuf berarti endi kapan ana menungso. Nah dadi kan fiil sulasi kuwi telu mujarot kuwi sing ora ana tambahane. Menungso kuwi nggih sulasi mujarot sami. Kabeh makhluk niku sulasi mujarot. Mangke enten sulasi majid, ruba'i mujarot, ruba'i mulhaq. Sing penting kabeh makhluk ning alam donya iku mesti terdiri dari sulasi mujarot asli wong niki kaitannya dengan tritunggal. Menungso diarani fiil sulasi mujarot, menungso diarani masdar ghairu mim mergo kabeh kalimah iku mesti berasal dari tritunggal tiga huruf. Nak terdiri dari satu dan dua huruf biasanya diarani kalimah huruf mboten isim mboten fiil. Ya ana isim sing hurufe loro ning iku mangkih keterangan tenggene mabni mboten mu'rab benten ing acara dunia tasawuf. Kalau bilangnya malah, jadi kuabih makhluk terutami menungso iku ya termasuk sulasi mujarot. Diarani sulasi mujarot, sulasi iku telu, mujarot kuwi mligi ora ana tambahan. Nah, sing diarani sulasi mujarot nak ten ngene dunia ilmu tasrif, ilmu sorot berarti kan enten fa' fi'il, ngain fi'il, lam fi'il. Ten ngene menungso fa' ngain lan lan fi'ili nggih tetep wonten. Fa' fi'ili niku minangka napa? Ruh zati diri. Lam fi'ili minangka jiwa. Ghaibe menungso. Sing terakhir lam fi'ili menungso nak cara ten kene diri kita sedaya disebut wujud utawa raga. Lah niki mangke iso diarani sulasi mazid sulasi mujarot. Nah niku critane benten malih gandeng kesempatan niki bahas tentang binak mudhaf sing pundi aturan binak mudhaf di kapan ana fiil sulasi mujarot ten ngene ngain lan lam fiile kok rupa huruf sing padha contone madda asluhu madada berarti madada niki nak ten ngene iklal huruf sing pertama kudu dipateni, sing kedua tetep akhire gandeng ana huruf loro tunggal jenis, mula akhire ditekuk diganti dengan tasdid, akhire madada dadi madda terus madda. Lah nak binak mudhaf sing wis dicontohake madda niki di artekake ten ngene awake kula lan panjenengan endi kapan ana menungsa ning kono ngain lan lam fi'ile jiwa lan ragane akhirat lan dunyane kok jumbuh tunggal padha mula cara aturan iklal
akhirate iku mau kudu disukun. Nak cara harokat sukun utawa mati, maksudin apa? Dipatenake. Paten sukun niku nggih dipateni maksudnya ditenangake lah. Sukun bimana tenang. Lah nak dawuh madan iki wau dipun kaitaken dengan surat Al-A'la. Qad aflaha man tazakka wa dzakara isma rabbihi fa shalla bal tu'thirunal hayatad dunya wal akhiratu khairu wa abqa. Dah niki mada asluhu madada gandeng ghaibe akhirate niku dal sing pertama madada berarti sing tengah dal sing tengah iku nggambarake akhirat. Nak ten gene surat Al-A'la niki berarti pripun? Bal tu'thirunal hayatad dunya, rata-rata menungso iku domileh dunyo. Bal tu'thirunal hayatad dunya, domileh kehidupan dunyo. Padahal terusane ayat bal tu'thirunal hayatad dunya wal akhiratu wa abqa, padahal akhirat iku luweh langgeng. Mula ten gene kaidah iklal sing disukun iku dudu huruf sing terakhir, dudu dunyone, dudu lam fiile tapi ngain fiile. Mula madadan iku mboten madad mboten tapi madda. Jadi sing disukun, sing diistiqomahake, sing ditenangake, sing dipilih supaya itu sakinah, iku adalah akhirat, itu adalah ghaib. Nah, niki nembe mukadimah niki, niki dereng dunungan. Lah pramila kangge niki kita sedaya warga PJT, meskipun niki nak ditingali ngaji sorop, ternyata kaya iso didadekake lantaran wasilah kangge suluk iku lan panjenengan. Lah pramila endi kapan ana dunya akhirat batin kalian dohir, ghaib kalian wujud kok jumbuh? Maksudnya jumbuh niku pripun? Akhirat yo dipilih, dunya yo dipilih, akhire awake dhewe kuwi kon milih akhirat. Mergo akhirat iku luweh abqa, luweh langgeng, luweh segala-galane. Lah sehubungan dengan mauzun madda sing binae mudhaf niki lah mangkeh badhe kula damel pegangan pedoman pripun carane kula lan panjenengan mengartikan bahasa Idul Fitri nggih termasuk halal bihalal utawa ala bala. Saderenge kula tafsir utawa kula dudungaken, monggo kita tingali tengene ilmu sorope. Jadi sekali lagi bab sing tengene sulasi mujarot niku cacahe enten 6. Fathu dhamin, fathu kasrin, fathatani, kasru fathin, dhammu dhamin, kasrotani. Lah bina 6 niki sing wonten bab 6 saking sulasi mujarot istilahi niki sing enten bina mudhaf niku mung bab 1 loro kalian sekawan, bab 3 5 kalian 6 mboten wonten bina mudhaf. Niki pun juga bisa dijadikan sebagai sarana kemusulan kangge kula lan panjenengan. Jadi PJT itu kaya akan ilmu. Apa wae kuwi iso digathokake. Wong anu kok napa istilahnya awake digunakake kitab ada makna. Jadi kebalannya itu bisa dikaji dan bisa didunungake, yo iso disempurnake ning ngene Allah kabeh
soale awake dhewe nyekeli kitab Adam makna. Dadi kangge ndunungake kabeh bahasa, kabeh kata tenggene kitab, tenggene Quran, tenggene hadis, bahkan kata-kata omongane menungso, awake dhewe nak kepengin iso ndunungake dari Allah kembali ke Allah, kudu nyekeli kitab Adam makna. Nak mboten nyekeli kitab niku ya mboten saged. Ning jangan sekali-kali awake dhewe ning toko takok napa enten kitab Adam makna. Enten tapi primbon. Benten isine niku. Kitab Adam makna niku mboten didol. Kitab Adam makna niku mboten saged ditulis. Mboten saged dikarang wong niku mboten karangane menungso. Niku adalah bahasane wahyu murni. Balik tengganya pembahasan. Jadi tengganya bab pertama fathul domin coro mauzun sing nedahkan bina mudo afneku madda ya mudu maddan wa mamaddan. Terus bab loro farro ya firru farron wa mafarron sing bab sekawan aldo ya aldu aldon wa maaldon. Dengan adanya ketiga mauzun saking binak mudu afniki saged kita dadosaken sebagai cepengan. Wong urip iku kudu mada ya mudu madan ya kudu farro ya firru farron kudu aldo ya aldu aldo. Pertama mada maknane dulu panjang dawakno sapa sira. Apa sing didawakake? Sapa sing dawakake? Nah, niki sing dawakake sapa, sing didawakake kuwi apa? Mula ten gene dunia sorot enten fa'il maf'ul, ya enten fi'il amar fi'il nahi, zaman makan isim alat. Niki komplit, makanya ketemu oh fa'ile wong sing dawakake, wong sing didawakake, sing merintah dawakake, zaman makan mongso panggonan dawakake, alat kanggo dawakake, mangke ketemu. Lah gandeng saat menika awake dibahas tentang halal bihalal, mula bahasa madda iki mau dikaitake kalian halal bihalal. Lah mula nak ten gene makalah para alim ulama. Mastani tanggal 1 Syawal niku minangka hada yaumus surur. Wa hada yaumul marhamah. Dadi tak kula lan panjenengan gelem mugi meniki tetep keterangan 17 Ramadan wingi mangke awake dhewe bakal nemokake kebenaran sejati ini. Kenapa awake dhewe iki kok kudu selalu happy, kok kudu selalu farhah, marhamah, surur. Kenapa awake dhewe kok kudu selalu bunga, selalu happy, selalu seneng, selalu bahagia? Mergo awake dhewe wis ketemu apa sing diluru. Bukankah isyarohi wong poso kuwi digawe farhatun, farhataini, dua kebahagiaan, dua kebungahan. Siji ya iku nalikane apa? Maghrib. Nalikane buka ngeleh ketemu karo pakanan mesti farhah. Sing nomor telu urusan ukhrawi, awake dhewe liko arabi ketemu karo Tuhan. Lah loro-loro niki awake dhewe wis ketemu kabeh. Lah mula dengan dasaran madda ya mudu madan, madda wis ndawakake sapa madun wong kang ndawakake. Apa sing didawakake? Ya mamdudan, perkara sing didawakake. Nikilah kunci sapa madun, madun ya awake dhewe. Apa ne sing didawakake? Mamdudan, perkara sing didawakake. Gandeng niki bahas tentang halal bihalal, ayo
yaumus surur, yaumul marhamah, yaumul farhah, niki wau kita ugemi. Dan pramila monggo ngajine niki dipun mulai kanthi niat ingkang sae, muga-muga ilmu ingkang sesarengan kita mirengaken niki mangke saged mbeta kemanfaatan ugi keberkahan dhateng kita sedaya. Monggo kita buka ngaji niki dengan dawuhipun Allah wonten ing surat Yunus. Kul bifadlillah wa birahmati fabidzalika falyafrahu. Niki dawuhipun Allah. Kul, katakanlah wahai Muhammad, bifadlillah wa birahmati, sebab peparinge Allah, sebab anugerahe Allah, sebab karunia nikmate Allah, wa birahmati lan sebab welas asih kasih sayang saking ngersanipun Gusti Allah, fabidzalika mula saat iki falyafrahu awakmu kudu bunga seneng, kudu selalu bahagia. Lah anugrah fadl ingkang sampun dipun paringaken Allah dateng kita niku rupa napa? Kita kembali teng kene malam 27 nika. Bukankah awake dhewe wis ngerti alamat sing kudu dituju? Alamat sing kula lan panjenengan tuju meskipun bahasane adalah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Meskipun awake dhewe ngerti bahwa terminal akhir, tujuan akhir dari perjalanan seorang salik di waktu suluk iku adalah Allah, tapi dijawab wonten ing malam 27 sing dimaksud sangkan paraning dumadi iku ketika seliramu wis ketemu karo Lailatul Qadar sing disebut nemokake keheningan, hening, ening, wening kalian bening. Lah papat iku maulah sing diisyaratake wonten ing asma'e Allah ya iku Al-Qudus, zat kang moho ening, wening, bening, dadi alam kesucian. Berarti tempat kembali kita warga PJT mboten mbahas wong liya. Nah awake dhewe duwe acara halal bihalal rutinan iki sing dibahas awake dhewe. Aja kancane, aja sedulure, aja tangga-tanggane, aja wong liya. Balik ning awake dhewe wae gak sangat jiwa. Tempat kembali kita sing disebut sangkan paraning dumadi iku adalah Allah Al-Qudus. Bukan Rahman Rahim Malik Salam Mukmin Muhammad Ayy Jabar Mutakabir, tidak. Yang kita tuju dalam kehidupan niki adalah Al-Qudus. Yo iku dat kang maha suci. Lana awake dhewe niku wis ngerti tujuan akhir kita adalah kesucian, keheningan, keweningan, keeningan, kebeningan. Mula ana istilah satu Sawal disebut yaumus surur, yaumul marhamah, yaumul farhah. Ya iku hari yaumul fitri, dinone kembali ke fitrah. Yaumul marhamah, dinone cinta dan kasih sayang. Yaumus surur, dinone seneng, senenge ati. Yaumul marhamah, dinone bungae ati. Kenapa kok bungah, kenapa kok seneng, kenapa kok bahagia? Kenapa bisa dikatakan yaumul fitrah? Mergo awake dhewe iku wis nglakoni suluk selama satu bulan sing disebut poso 30 dino.
bukankah tenggene hadis tenggene makalah-makalah para alim ulama wis diterangake nafsu isone bali ninggone Allah iku senjata sing paling ampuh rupa poso. Gandeng awake dhewe wis nglakoni poso secara awam secara syariat ya poso secara khos secara tarekah ya poso secara khawasul khawas secara hakikat mula akhir awake dhewe diparingi dua farhah dua kebungahan dua kebahagiaan rupa napa saiki awake dhewe do iso mangan ora ana sing kalir mangane awake dhewe wis ora krana hawa nafsu awake dhewe wis iso mbedakake endi bedane mangan atas dasar dorongan hawa nafsu kalian endi mangan atas dorongan Allah zat kang suci semanten ugi awake dhewe iki wis dikai bebungah dening Allah sing nomor loro yaiku inti dari segala inti rupa napa awake dhewe wis lekok ketemu karo Allah dimanapun dan kapanpun kita berada. Jadi ning ndi wae awake dhewe pasti ketemu mergo nek awake dhewe wis duwe kunci tritunggal. Kabeh iku mesti tritunggal alif lam ha. Lan awake dhewe wis ketemu kalian alif lam ha Allah, apa meneh sing disusahi? Apa meneh awake dhewe kok iso resah gelisah wis ora ana tidak ada alasan kanggone wong sing wis poso secara syariat tareka hakikat wis ora ana awake dhewe ora nduwe duit sapa sing teko iku mah ana covid lho ketekanan Allah sing diceluk sing dipanggil sing jarine diimani sing bendino didzikiri ketika teko wujud dengan kesepen duit al-kobit awake dimana mungkin susah ya tetep farah tetep bunga tetep seneng mula malam pitulikur kula sampai akan warga BJT 2019 tekan selawase tekan sakpati ini wis ora ana susah meneh yuk yang penting happy gawian seneng wahi aku ini kula jenengan wis ora ana susah nyusahi apa awake dhewe sudah tidak pantas lagi kanggene kita warga BJT nenggoni alam kesedihan alam kepedihan pun boten wonten isine niku mung farhatun marhamatun sururun bunga penuh cinta kasih dan selalu bahagia mergane apa awake dhewe napa cukup sandang pakan papan panggonan ewan dene kebutuhan liya iku urusan pribadi sing penting farhatun li iftar niku maksude wong poso marib ketemu karo panganan segolan sak panunggalane iki ngengkai isyarat awake dhewe nak urusan kebutuhan primer mangan sandangan omahku wis cukup ewan dini kebutuhan liyane nyekolah ke anak ngredit motor ngredit mobil terus kanggo ngeteki gawe lan sak panunggalane kuwi wis ora termasuk tenggene iftar niki wau mulo dipahami mulo kanggene kula lan panjenengan bali tenggene nawu sorot awake dhewe madha ayo dawakno apa sing kok dawake bungahmu iki lho perpanjang sampai akhir hayat ayo atine kula lan panjenengan iki diperpanjang supaya napa awake dhewe selalu nenggoni yaumus surur awake dhewe selalu nenggoni yaumul marhamah ati penuh dengan cinta kasih awake dhewe ora ana rasa serik ora ana rasa iri meri dengki dendam mboten wonten yaumul marhamah dinane cinta kasih awake dhewe ning omah kula jenengan minangka bapak minangka ibu kalih anak ayo kita dahulukan marhamah cinta kasih kenapa kan yaumul fitri lha mulo ten gene makalae para alim ulama
sing nate bahas tentang halal bihalal utawa satu Sawal, enten sing mendikake innal hikmah fi idil dunya tadzkiratan li'idil akhirah. Hikmah fadilai Gusti Allah nggawe dino Idul Fitri tengene dunya niki sebenere tadzkirah kangge pepeling awake dhewe nak ning akhirat iku mau ya ana Idul Fitri al-ukhrawiyah. Dadi ning dunya kuwi ana Idul Fitri tanggali siji Sawal, tengene akhirat ya ana Idul Fitri. Lah nak kula lan panjenengan kok bal tu firunal hayatan dunia, nak awake dhewe kok milih Idul Fitri dunya bal tu firu, bahkan awake dhewe kula njenengan milih Idul Fitri hayatan dunia, Idul Fitri dunia kok ngandalake Idul Fitri sisi Sawal tok, berarti awake dhewe rugi. Awake dhewe kudu napa wal akhiratu, kudu milih riyaya akhirat, Idul Fitri akhirat. Maksudnya pripun? Antarane dohir kali batin. Mula kanggini warga PJT, Idul Fitri iki ojo mung diluru tanggal siji Sawal utawa wulan Sawal, tapi jadikan 12 bulan niki sebagai Yaumul Fitri, Yaumus Surur, Yaumul Marhamah, dan Yaumul Farhah. Niki awake dhewe perlu dan pentingnya mengetahui bahwa dunia akhirat dohir batin kudu nenggoni Yaumul Fitri. Nak awake dhewe saged nenggoni Yaumus Surur, Yaumul Fitri, dina fitrah, akhirnya tenggene batin kula lan panjenengan tetap 12 bulan akan selalu surur, senang terus, marhamah, selalu cinta kedamaian, penuh cinta kasih terhadap apapun dan siapapun, dan Yaumul Farah awake dhewe selalu bunga, selalu bahagia. Mergo awake dhewe wis ngerti hakikat sejatine Yaumul Fitri utawa riyaya fitrah. La mulo para hadirin wal hadirat, nak awake dhewe durung iso ndadekake rolasasi sebagai Yaumul Fitri, riyaya, hari riyaya, bahasa nak awake dhewe durung iso ndadekake 12 bulan iki sebagai Yaumus Surur, Yaumul Farhah, Yaumul Marhamah. Nak awake dhewe rolasasi iki durung iso selalu bahagia, yang penting happy, setidaknya madda ya mudu madan dawakno kesempatane sampean kabeh, jenengan kabeh untuk mengikuti pengkajian ten PJT. Ayolah berilah kesempatan pada diri jenengan, madda dawakno wektu ning jenengan, aja sampe dakno wektu kanggo ngaji ning PJT, aja. Lah nek kula jenengan wis maringi wektu madda ya mudu madan, ayo bab yang kedua, sulasi mujarab binak mudhaaf, bab loro, farro yafiru farron. Nak awake dhewe wis duwe wektu, memberi kesempatan pada diri sendiri untuk mengikuti pengkajian ten PJT, farro, ayo yang melayu sangka omah, ayo nuju ning PJT, farro yafiru farron, ayo dang-dang tumuju ning ngene PJT untuk apa? Mengikuti pengkajian. Ojo mung ngandalke malam rebu tok, ojo mung ngandalke selapanan tok, tapi ayo setiap saat nak awake dhewe butuh, mergo awake dhewe wis mada ndawake wektu kangge napa, memberi kesempatan kepada diri kita untuk ngaji sangkan paraning dumadi, awake dhewe faro yafiru, lumaku nyengkel montor terus dionake digas, akhirnya tumuju ning ngene PJT. Lah nak pun faro yafiru wis melaku, melakukan perjalanan, sing terakhir bab papat, aldo ya aldo aldon, maknane nyokot, maknane geget.
biasa geget nyongkot niku pripun? Umpama kula jenengan ngising niku nak ngeden niku ora ambek geget. Wong bezi iku biasane mesti kon geget. Kata-kata geget niku males napa semangat kira-kira niku? Tetep semangat. Allah ya Aldo Aldon, ayo nak wis tekan PJT mergo wis melakukan faroya firu faron perjalanan. Geget to, semangat sing temen sing tenanan. Biasane nak wis tekan ning gone Paseban mengikuti ngaji semangat. Niat ingsun ngaji muga-muga ora ngantuk. Nak Aldo ya Aldo geget semangat niku tetep mboten ngantuk. Ibarate wong apik mbezi, wong wedok apik mbezi. Kok turu bayake ora sementu. Kudu geget, geget niku nandhakake napa semangat ngiwangi bayake supaya mentu. Berarti pripun? Ayo sak durunge mangkat ngaji kuwi siap nosik raga kula jenengan supaya tekan PJT kuwi yo siap ngrungokake yo siap mikir yo siap ngangen-ngangen ragane yo melek lan sak panunggalane. Dadi niki lah makna di antara makna yang tersirat ten gene mauzun sing wonten ngenten gene al-amthilah at-tasrifiyah ilmu sorob sing dikarang dening panjenenganipun al-imam Muhammad Maksum bin Ali. Awake dhewe ternyata pertama kudu madah. Mergane apa? Awake dhewe kuwi duwe batin, duwe zahir. Awake dhewe iki saat iki ijeh zahir batine ijeh bingung mergo nggone alam mudhaaf. Mudhaaf niku napa? Loro-lorone duwe kekarepan padha madha kuwi asluhu madada. Dal pertama diarani ngain fiil, dal kedua diarani lam fiil, padha-padha dal ati batin kalih raga donya kalih akhirat padha kuwate awake dhewe kuwi. Awake dhewe akhirat ya seneng, donya seneng. Lah nak cara ten Quran kon milih pundi wal akhirah kon milih akhirat berarti napa pileng batinmu pileng dal sing pertama harakatana sukun paten kumpulan sukun sakinah anteng dah sing harakat dal sing terakhir minangka donya kuwi harakatana fathah nasab mabni ala nasbi. Berarti napa nak batin niki wis disukun paten anteng jenjem tenang bahagia sejahtera nggih pun akhir awake dhewe tetep bisa menemui yaumul farhah marhamah dan surur selama 12 bulan. Bahkan mungguwi panjenenganipun Al-Imam Anas bin Malik ketika beliau ditangleti dening para santri-santrinipun mahwalaid wahai syekh mungguwi panjenengan ingkang dipun wastani dina Idul Fitri niku ya napa dipun jawab dening panjenenganipun Al-Imam Anas bin Malik nak mungguwi aku sing diarani al-yaum yaumul fitri huwa al-yaum alladhi yanduru fihi ila rabbi. Sing diarani dina fitri iku ya dina sing iso dikanggoake nyawang marang Allah. Dadi nek awake dhewe iki wis iso yanduru fihi ila rabbi selalu bisa nadzuru bisa menganalisa, deteksi, melihat Allah yaiku sing diarani yaumul fitri sing diarani dina fitrah sing diarani yaumas surur kenapa awake dhewe kok nggoni dina seneng penuh cinta kasih selalu bahagia, selalu happy ya mergo niki awake dhewe manggon ten gene al-yaum ten gene dina ten gene jam ten gene menit ten gene detik alladzi yanduru fihi ila rabbih awake dhewe nggunakake detik menit jam dino selalu yanduru nyawang dateng anane Allah mirsani dateng anane Allah
apa wae sing dingerti, sing dirungu, sing diambu, sing dirasakake ternyata yanduru fihi ila rabbih. Niku munggu panjenenganipun saya Imam Anas bin Malik. Semanten ugi kulolan panjenengan. Nak kulolan panjenengan mada duwo ilmune pemanggi wawasane awake dhewe di pengalaman pemahaman sing duwo luas jembar. Ayo faroya firu awake dhewe kudu lumaku. Maksudnya napa? Praktekno ilmu niki. Tapi oleh meraktekake niku aja males, kudu aldo ya aldo aldon. Kudu duwe greget, kudu geget, kudu nyongkok, kudu tenanan awake dhewe. Fa insyaallah nek awake dhewe purun greget serius, insyaallah napa sing kula lan panjenengan peroleh selama niki saking PJT tetep akan benuh bermanfaat kangge kula lan panjenengan. La pramila para hadirin wal hadirat, kula pesen dhateng panjenengan sedaya, monggo sak anak, sak bojo, sak putu, keluarga besar kula lan panjenengan khususe, monggo kenalkan mereka akan arti Yaumul Fitri, arti satu Syawal, arti dino riyoyo. Ternyata dino riyoyo sing diarani satu Syawal Idul Fitri itu adalah kembalinya jiwa, kembalinya diri kita ini kepada Allah. Mulana awake dhewe tenggene batin ati niki wis ening hening bening, mergo wis nenggoni alam kesucian, oleh suci mergo awake dhewe wis nglakoni tapa brata 30 dino. 33 × 0 sama dengan 3. Awake dhewe ku wis nyuceni raga, jiwa kalian ruh. Zate dhewe gaib kalian wujudnya awa'i dewi, tetap awa'i dewi akan ketemu dengan Yaumul Fitrah. Awa'i dewi tetap dan batin hati niki akan selalu merasakan kedamaian, seneng, bunga, happy. Mergo wis ora ana beban, wis ora ana tekanan tenggene batin kulolan panjenengan. Apa wae sing wis terjadi, yo ikulah anane Tritunggal, ikulah anane Allah. Mulo monggo suwarga no anak bucu ini kulolan panjenengan, monggo bucu-bucu kulolan panjenengan di suwarga aki. Ojo sampai bucu ini kulolan panjenengan iku wis ngerti nak ikun terokok kok ditokaki. Contohnya anak bucu ini awake dhewe nuntut pak mbok yo ngene-ngene, pak mbok yo tukok kaya ngene-ngene, wis ngerti tuntutan itu akan mengarah tenggene penderitaan. Tuntutannya bujuk kulon jenengan ku mengarah tenggini nopo, tenggini isi, tenggini wujud, tenggini kekeruan jiwa. Kenapa kulon jenengan tokake? Lanak kulon jenengan wis ngandani, wis ngarahake, garuwo kulon jenengan kok mboten purun, ya wis, wis orang disalah kanggini awake dhewe. Sing penting arahno, awake dhewe dakwah, ayo giarno. Piye carane awake dhewe dadekake rolas sasi iki iso didadekake sebagai Yaumul Fitrah, Yaumul Surur, Yaumul Marhamah dan Yaumul Farhah. Piye supaya awake dhewe selalu bahagia senang walaupun situasi dan kondisi kaya ngeten iki wau, tapi tenggene batin, tenggene akhirat, tenggene ati kula lan panjenengan selalu merasakan farhatun marhamatun dan sururun. Insyaallah nak urip koyok ngeten iki wau, dikelak kemudian hari kita akan bisa kembali tenggene Allah dat kang suci. Mula para warga PJT pesene kula, sayangilah anak bojo kula lan panjenengan. Kata sayang ten mriki aja disalahgunakake. Awake dhewe wis ngerti, awake dhewe kabeh iku durung dadi binak sokeh. Nak binak sokeh niku binak sing paling top market top, wis ora ana masalah. Binak sokeh niku pun lulus sekabehane. Peraturan tenggene iklal di kapan ana fi'il sulasi mujarad. Fa'ain lan lam fi'ile ora rupa hamzah
ora rupa wawu alif kalian ya utawa huruf muktal ya ora rupa huruf sing padha tenggene lam lan ngain fi'ili ya iku sing diarani sahih. Berarti wis ora ana sebab. Lah gandeng awake dhewe saat ini tasih dadi bina mudhaf. Isi wujud gaib lan wujude awake dhewe. Iki masih perang antara dunia dan akhirat, antara zahir dan batin, antara ne hati kalian rogo. Mula awake dhewe wis ngerti ilmune. Oh ternyata sing kudu diharokati sukun, sing kudu dipatenake dipilih diharokati harokat sukun supaya anteng, tenang, tenang litas kunu supaya ayem jenjem selalu bahagia. Ternyata adalah dal adalah huruf sing pertama. Yo iku sing manggon tengene ngain fiil. Fa insyaallah la awake dhewe didik nuturi anak bojo dipilehake wal akhirah. Dipilehake akhirat dipilehake ngain fiil. Dipilehake batin ati insyaallah anak putra-putra kula lan panjenengan yo tetap akan merasakan kedamaian. Bukan hanya sementara tapi untuk selama-lamanya. Merga napa awake dhewe selalu membantu menolong anak bojo diarahke tengene niku. Ala pramila para hadirin saderengipun acara menika kula tutup. Kula menghimbau datang sedaya keluarga besar Padepokan Jakarta Ruk. Ayo madda yamuddu maddan wa mamaddan fa huwa maddun wa dzaka mamdudun muddala ta mudda mamaddun mamaddun mimaddun. Ayo awake dhewe kudu dadi fa'il, dadi madun, wong sing dawakake. Berilah kesempatan kepada diri kita. Dawakno, ombokno, luasno pengalaman, pemahaman, ilmu, kemakrifatan hakikat syariat thariqah. Ayo diperpanjang. Jadi antarané fa'il maf'ul fa'ile kula lan panjenengan maf'ule adalah pengalaman, pemahaman, kemakrifatan hakikat. Sopo sing merintah muda dawakna sopo sira dhate dhewe Allah. Latamut ojo awakmu dawakake apa sing dilarang sing dawakake urusan dunia rasah latamut aja didawak-dawakake. Mamadun mamadun mimadun zaman makan kapan mongsone awakmu dawakake ning ndi panggonane awakmu dawakake ayo mangsane nak ngajine PJT malam Rebu. Panggonane ning di ning PJT zaman kalau makan mamadun mamadun mimadun alat sing kanggo ndawakake dirine kula lan panjenengan akal pikiran ati nikilah panggonane ilmu semanten ugi farronya firru farron wa mafarru fa huwa farru wa dzaka mafrurun firro la tafirru mafirun wa firrun mifarru. Ayo nak wis awake dhewe duwe ide duwe keinginan lumaku lumayu tujuan alamat sing wis kok ngerteni. Ayo farun dadi farwong sing wis mlaku. Mafururun sing dilakoni napa? Yo nek awake dikepengin golek ilmu sangkan paraning dumadi, ayo awake dhewe yo kudu luru ilmu SPD. Nah, sapa sing merintah tetep Allah, sing larang tetep Allah. Lah terus zaman makane kapan mongso panggonane mlaku, kapan oleh mlaku, ning di awake dhewe mlaku, ya terserah kula lan panjenengan. Alat kanggo mlaku ya raga utawa montor lan sak panunggalane. Aldo ya aldo geget semangat. Ayo awake dhewe kudu duwe semangat, duwe greget sing kuat. Supaya napa-apa sing dicita-citake awake dadi sukses. Lah kapan awake dhewe iku menggeget? Ya ketika awake dhewe ngaji. Ketika awake dhewe amaliyah wirid dikir, ketika awake dhewe riyadhah mujahadah. Lah alat sing kanggo ngeget semangat nopo? Iya tergantung pribadi masing-masing. Apa toh kula jenengan kepengin Allah, kepengin dunia, kepengin akhirat, kepengin warid, kepengin karomah lan sak panunggalane. Kabeh kula sing dadiake alat kangge penyemangat kula lan panjenengan. Ingkang terakhir info kangge sedaya warga PJT monggo
awak dhewe oleh riyadhah mujahadah khususe wirid dikir istighosah al-karomah niki di istiqomah meskipun 24 jam iku sekali. Nak buatan sempat yo satu minggu sekali, nak buatan sempat yo satu bulan sekali, nak ora sempat yo selawase urip sekali, nak dak yo nasibe awake dhewe. Mergane nopo? Mergane dikir al-karomah iku adalah induk dari torekoh yang ada di seluruh jagat. Jadi al-karomah niku minangka induk. Semua torekoh-torekoh yang ada di dunia niki menginduk tenggene al-karomah. Mergo al-karomah niki adalah amanat sing diparingake Allah lewat Jibril, lewat Kanjeng Nabi, terus diparingake mantu ya ponakane sing jenenge Ali. Ali diparingake Ahlul Bait. Mula nak ana Habib, ana alim ulama sing masyhur kok ora kenal al-karomah kuwi lucu. Jan-jane kabeh Habib ku kudune ngerti al-karomah. Terutama Ahlul Bait. Sebabe napa? Sebabe al-karomah niku enten dikir taline urip, dikir tali jiwa sing dadi induk pusat dari semua torekoh-torekoh yang ada di seluruh jagat niki. Lah alhamdulillah dari era Kanjeng Nabi tengene sahabat tabi'in tabi'in sampai ulama-ulama kon hijrah pindah tengene Indonesia mulai zaman riyen saking Syekh Syamsuddin niku betoten Indonesia sekitar abad 10 1000 sekian akhirnya diparingake pertama kali yaiku niku Prabu Jayabaya sampai terakhir niki awake dhewe nampa. Jadi kuwabeh keturunan-keturunan silsilah paniwa panengen Prabu Aji Saka kalian Kanjeng Nabi Muhammad iku semua pasti berpegang teguh kalian al-karomah. Mula kenapa al-karomah dibawaten kene Jawa? Mergo Jawa niki enten terah saking Sayyid Anwas dan Sayyid Anwar. Mula akhire kedua silsilah niki ditempokake lewat al-karomah. Lah muga-muga anggenipun kula lan panjenengan ngugemi istighosah al-karomah niki saged ndadosaken jiwa raga kula lan panjenengan sak anak sak putu keluarga besar kula panjenengan dadi langkung sae malih, terutama zikir yang kita zikirkan, kita baca setiap saat bisa menjadikan kita berakhlakul karimah. Amin ya rabbal alamin. Kirang langkungipun nyuwun pangapunten ingkang kathah kula akhiri acara tausiah menika kanthi ucapan wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.